Misalnya begini, rungokno tenan. Kalau nyontokno bolak-balik kalau diskusi ilmiah. Wong nak wis kawin, to rondo, terutama mertua. Mertua maksudnya. Iku kan roh duit, ya ora urip. Jenenge rondo wis ora urip wong tau kawin. Nek perawan iku ora urip. Tapi Nabi iku ora iso ilmiah. Nah, Nabi ilmiah iku ora kaya narasumber. Kaya pakar ngono wae kelase kaya iso wae kaya ilmu tukang ngono wae. Nabi itu ndak di atas itu. Makanya Nabi ngendikan ketika Jabir cerita, "Ya Rasulullah, saya sudah nikah." Jabir bin Abdullah. Bikron amsayiban ya Jabir. Mbok Rabi rondo ta perawan. Jabir rondo ya Rasulullah. Sing dirabi Jabir rondo, mau ketemu ning pasar terus rabi Jabir. Wis kaya kangkang ngono wis rapayu rabi ketemu rondo rabi. Pamitnya Nabi terlambat. Makanya Nabi ngendikan auli walau bisatin kon apa? Walhasil terus Nabi ngendikan gini, ndak iku ngono tenan. Halla bikron ya Jabir tula ibuka wa tula ibuha. Rabi ku perawan ae. Kowe iso dolanan kono ya iso dolan. Kok perawan jak tuku bakso ku seneng. Tapi nak rondo jaluke omah. Jadi Rabi pertama manggon di. Jadi perawan wayullah terpelajar lah iku dijak tuku bakso wis seneng. Dijak delok lahu terus seneng, lucu delok lahu kok seneng. Jenenge perawan. Tukokno cilok yo seneng. Pera birodo, jak delok lahu, dek panoramane indah. Indah apa? Tapi Nabi ku ora ulama. Dadi Nabi ora narasumber, Nabi ora ngarang ngendikan elek. Wa amarondo ngene-ngene ora, mung ngendikan dong perawan ae. Perawan iku ardo bil yasir. Fa innaha ardo bil yasir. Mergo perawan duwe rido nak dikeki sithik. Tapi Nabi ora narasumber putus muritik bla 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 rondo iku. Lah ulama sing nerusno lae. Dadi ku bedane, mulane ada muni ulama warasul anbiya cara aku ya udah ya mau sebagian. Tapi nek bangsa lesan niku wis waduh, Nabi terjaga. Tapi tetap ilmiah, hebatnya Nabi tetap ilmiah. Artinya Nabi memperingatkan trene rondo mek perawan tetep dielingno umatnya dielingno. Cung nak perawan niku ardo bil yasiru hadis sahih. Alaika bil bikri fa innahu antu afwahan wa nabo wa ardo bil yasir. Luwe rido nak dikai sithik. Masalahnya bujum nak bar 10 tahun Bang terus gak perawan wis bar cerita ardo bil yasir. Nah iku karek. Lah iku lama sing terusno. Ya aku rabi pertama tak jak tuku bakso wis seneng ngene-ngene. Lah saiki kok ora, lho saiki 10 tahun kok cek nganggo status background niku. Ya mesti wae saiki wis ora background berarti wis ora ardo. Iya. Kayak sithik ya semua teblok. Tapi Nabi ora perlu ngendikan ngono ora perlu. Ya ben ulama wae. Mergo Nabi ora pantes ngendikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'na ma ba'du. Wong-wong kafir iku mlebu neraka khalidina. Manane mlebu neraka iku nak wong kafir iku selawase. Saya kan rung terjadi. Jadi khalidin itu dadi hal kok barang rung terjadi. Terus Imam Suyuti nak wili nak rung terjadi ya dikira-kira terjadi. Terus kalau bolak-balik nerangno nggih. Ngaji ku kudu nganggo guru. Nak iso ya guru alim, nak ora ya pokoke guru sing ngerpek. Pilihane ku loro, nak ra alim nggih. Ngerpek. Jadi mereka kadang-kadang wong ra maknani keminter pas mandiri lali. Ya itu musibah. Mereka wis gawane ilmu iku bulet. Dadi ilmu iku wis bulet, awal wis bulet iku perkarane ora kok perkara ilmu iku angel. Perkarane wong iku teke iku yo angel tenan. Kandhanane iku napa? Jadi misalnya ana wong roh wedhus. Wedhuse ku lemu. Nak sing maling mikire piye carane nyolong. Nak sing hasud oleh mikir, wong kok dunyane akeh duwe wedhus duwe mobil. Paham ya? Engko nak sing wong nganggur berhubung
delok bojone wedi, malah delok wedhus hiburane. Ya kayak wong delok keluargane rawani, hiburane delok bonbin. Mergo delok bojo mrengut, akhirnya hiburane delok. Ya padha-padha delok tapi akibatnya beda-beda. Iki penting kula aturaken, mergane awal ilmu rusak niku dimulai dari cara sledut napa? Pandang. Mulane ngendikane Hatim Al-Asam ngendikan ngeten. Niku tenggene Ihya dan semua kitab mengutip itu. Nenggone kamu jangan terjebak atau tertipu karena kamu di tempat yang baik. Misalnya urip ning Narukan apa teng Sedan, teng daerah-daerah Lasem, daerah santri. Karena kurang baiknya surga dan Nabi Adam di surga, iblis di surga. Tapi tempat yang baik tidak menjamin selalu menjadi kejadiannya baik. Malah iblis diusir sangka napa? Swarga. Mulane fala maudhi'a aslahu minal jannah. Tapi terjadi prahara iblis ben Nabi Adam diusir sang surga. Kowe aja geman pepe sering sowan wong alim, terus ngrasa sering sowan kiai barokah. Nah, ala samuk sekedar delok kiai Abu Jalal Bilal didelok malah Kanjeng Nabi. Ora trimo ustaz. Tapi Kanjeng tapi ya ora ono gunane karena cara pandang dia salah. Anak aku termasuk kiai rasa neng disowani. Wong sing wis keliru ora ono gunane disowani, paham? Mergo merotok wis. Karena nak ngaji ono gunane mergo nak keliru dibenerno. Nek sowane wis repot kok. Ketika iku dimulane wong iku ngaji iku macam-macam. Ane nek iso sowan kiai yo pas ngaji wis mesti bener. Kiai ini wis siap untuk publik. Yo kowe iso ndelok kiai ini yo untuk ilmu. Dan kiainya sedang milik publik, yang perlu dicatatnya sedang milik publik. Itu yang mesti acara kula. Kalau di rumah kan mungkin milik keluarga macam-macam. Ini penting kula aturaken karena cara pandang yang salah ini yang menjadikan bahkan ada makalahnya ulama aksaru man lam yantafi bil wali ahlu baiti wa ahlu muasarati. Kebanyakan orang yang tidak bisa intifak kepada wali adalah keluarganya dan teman dekatnya. Fa innahum nazarul waliya bi'ainil basariyah, karena dia melihat wali itu melihat sisi napa manusianya. Misalnya ke wali, dia konco akrab. Ya kan mesti kowe iku tau utang duit. Paham ya? Utawa pas kowe kepen wayo, cek rodo iku takon ayu ta ora, gelem ta ora. Wah kan terus kowe beneran wali kan keberatan. Wali jero datane rondo kan. Padahal cara Allah itu tidak ganggu kewalian karena memang poligami itu boleh, utang juga boleh, kan enggak masalah cara pengiran. Tapi masalahnya kowe bagi konco itu kan tetap wah keberatan. Pemenang kita rebutan ning WC dosa-dosa. Jadi mulane uang kok diakoni konco akrab, ora saking keramat wong ora mungkin. Nah, kalau termasuk keramat, sampean konco akrab cek ngomong tua ngalim wis luar biasa. Mestine sampean wengkar, mergo akrab, mestine. Tapi kayak alim dia tambah kangelan. Mergo mesti ra kenal kowe malah repot kan. Jadi ini penting kalau aturaken. Karena sebab itu banyak hadis yang orang itu tidak siap. Sebetulnya cara hukumnya pangeran kalau jais ya jais ila yaumil. Ya. Misalnya ketika Hafsah itu rondo karena suaminya meninggal. Umar sempat ngeneng Abu Bakar perkarane Hafsah itu ditawakno Abu Bakar, ditawakno Umar kalian sinten Abu Bakar karena zaman perang itu kalau orang rondo itu masalahnya banyak, rawan diculik, rawan macam-macam kan. Kondisi dulu udah aman, tidak ada negara, tidak ada polisi. Kayak orang hidup sekarang di Syria, di Rwanda itu kan nggak iso kebayang. Di Irak, cara rondo kan bener-bener tidak aman. Perempuan tidak aman di Irak, di Syria, dulu lebih parah lagi karena tidak ada negara, nggak ada PBB. Sehingga kalau orang rondo itu secepatnya harus nopo nikah biar punya kafil, punya nopo kafil. Ini penting kalau terangkan nanti biar sampean tahu kenapa Nabi itu poligami. Abu Bakar tidak jawab. Sampai dineng Umar dianggap gak ngergani konco. Utsman ya ora jawab. Sampai ya dineng Umar mergo gak ngergani konco. Hafsah niku binti Umar. Setelah Rasulullah ngelamar Hafsah dan menjadi istri Rasulullah, niku
Abu Bakar lagi cerita ning Umar. La'allaka tajidu fi nafsika syai'an. Mungkin kamu agak enggak sreg dengan saya ketika saya menolak menikahi Hafsah. Terus kata Umar, "Na'am ya." Terus ketahuilah bahwa saya tidak menolak tawaran Anda kecuali saya tahu Rasulullah menyebut Hafsah. Arodaha li nafsih, Nabi menghendaki Hafsah itu dinikah beliau. Artinya Quran ya biasa saja, kalau barang jaiz ya dibicarakan. Dan ini kita harus terlatih. Misalnya kita konco akrab wali atau ulama. Kok utang duwe, kok duwe kadang ya dukung mendukung mergo ono sing ngekeki duwe. Ya anggap ae syariah. Anggap ae tulis ndak mengganggu kewaliannya. Misalnya dukung si A mergo duwe, anggap ae wah ternyata beliau normal, tahu kalau uang penting. Poin baik. Jadi ditulis poin baik. Plus. Jadi wong ben latihan husnudzon. Ya latihan apa? Husnudzon. Ini penting kalau aturakan mergo Quran yo bakas misalnya ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhata azwaji. Ini penting kalau aturan. Jadi kadang barang sing ora pantes dibakas publik. Nak pancen iku halal yo dibakas mbek pangeran. Maria Al-Qibtiyah iku nyongkone garwa-garwane Nabi ku amat. Ya amat tenan pancen hadiah ke Raja Mesir. Mulane Akidatul Awam iku cek ngotot nak Maria iku statusé iku yo amat. Mulane nandarani atahu Ibrahim min Sariyah ora muni min zaujah lain apa? Sariyah. Mulane kula nu nak zaman Akidatul Awam sira cocok mu bet sitok iku tok. Kula keberatan perkara cek tegane ngeredak sekno napa? Tapi yo secara ilmiah benar Said Marzuki ketika meredaksikan napa? Sariyah. Ketika Rasulullah ngumpuli Maria dan itu dihalalkan Allah karena yang halal itu dua, jadi itu kalau ada istri ya amat illa ala azwajihim au ma malakat. Terus Sofia itu binti Huyain, ya Sofia itu binti Huyain. Terus Aisyah binti Abi Bakar, itu kan dua putri tokoh besar. Terus gawe gerakan awak dhewe pokoknya aja gelem dikumpuli Nabi. Ya piye dekne wis gelem mbek Maria. Wong kok dipadakno napa? Maria. Ya padha gengsi napa? Gengsi. Nabi ku ya menungso, ya panik. Bareng diembar ku panik. Kok meneh kuwe Nabi wae. Sange panik kae Nabi spontan ngendikan yo wis aku ora bakal ngumpuli apa? Maria. Inna Maria inna nafsi hurrimat alaiha. Haram tu nafsi alaiha. Wis aku janji ora bakal ngumpuli apa? Ini mau panik, panik. Jadi nak panik, ya oleh. Nabi, wong dikeranyam buju, normalin, apa? Panik. Ini keranyam buju situ, panik, apa? Bareng-bareng. Bareng Nabi ngoten. Pangeran sing bela hukum. Pangeran itu pokoknya senengane ngendikan hukum sing objektif. Ini gue ngendikan ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Nah amat itu halal ya selawase halal. Wong halal kok mbok haram. Jadi ku pangeran. Jadi pangeran itu gak ada adat. Riyen nggih ngoten sahabat seneng pol mbek Nabi. Berhubung seneng amen sering sowan wis ra mikir nek sowan ganggu Nabi ku ora mikir wong jenenge seneng. Men sowan. Padahal Nabi nak ning masjid wis milik publik, ning perang nggih milik publik. Pas haji nggih milik. Tekan ning omah cek ditok-tok salat. Akhirnya Nabi kadang-kadang mboten srek karena gini wah wong susah iku ana tamu ya tambah susah. Mergo ganggu. Wong lagi seneng ana tamu ya ganggu. Kowe lagi seneng mbek bojomu ana tamu ya ganggu. Lagi tukaran mosok tukaran jeda sik ana tamu. Dadi intine iku pilal khalatan iku masalah. Pas seneng yo masalah pas susah. Masalah. Oh tukaran tiket tuh ora enak lho. Apa meneh kono bar nyerang kowe nyerang wis asalamualaikum. Pas kono nyerang, pas ki ape balas asalamualaikum. Padha wis setengah jam lali jurus e. Kan gak iso balik, gak iso apa? Iso nyerang. Wah iso nyerang lali.
Akhirnya ana ayat la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuhana lakum. Kowe aja geman sowan nabi nek ora ditimbali. Nek ora timbali ya aja sowan. Tapi nabi sebagai wong apian ya isin ngendikan niku. Lah aku ora nabi ya ora isin to. Nabi ora isin, nabi ngomong ngono iku isin. Mergo wong apian iku mesti isin. Lah kowe sok kaya nabi dadi isin. Akhirnya pangeran dawuh inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Sowan selonang-selonang gitu sebenarnya menyulitkan nabi, melukai, malah yu'dzi itu melukai. Cuma nabi itu malu mau ngomong. Tapi dari Allah, wallahu la yastahi dari Allah. Nah aku ra isin besok aku pengen. Akhirnya ana aturan nak sowan nabi ngenteni ketika nabi milik publik. Yaitu disebut walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim laka khairal lahum. Jadi sowan nabi ngenteni nabi mau jamaah, mau ngaji. Karena nabi kalau keluar sudah milik publik. Ini fair. Kan fair tuh misalnya sakniki lho, Hasan badhe njuk dhuwit kula atau biha kan gak sido bapak pas ngaji. Ngenteni pas mulai. Pas mulai coba serang sampean kan dolim. Kan lucu kan ketika keluarga sudah memberi kesempatan bapaknya milik publik. Ya kan bisa saja saya pas ngaji ada urusan keluarga menahan karena milik publik. Barang ning omah. Oh kan ngeri tenan. Tapi yo haram yo ora. Oh enggak ada alasannya yo seneng. Sunat jelas ora. Niku cara kula. Cara kula niku ngoten. Nah cara sampean ora usah nglarang tamu wis ra duwe. Kok dilarang, ora usah dilarang wis. Oh, niki kula critani penting kula aturaken ben wong ngerti aturan. Kok nak ro aturan ku padha penak. Jadi Nabi sekali milik publik, sekali temu masjid dia betah di jagungan. Bahkan Abu Hurairah itu lebih dekat ketimbang garwa-garwane sampai masyhur kan. Nah Abu Hurairah debat be Aisyah. Hadis niki hadis safari ya Ummul Mukminin. Niku mesti menang Abu Hurairah, tapi nak hadis hadori menang Aisyah. Ana barang hadis kok haid hubungan suami istri mandi junub mesti menang Aisyah. Aku jare Aisyah sing roh iku aku. Nah Nabi ku yaktasilu ma'ana fi ina'in wahid. Mulane cara Nabi menangnya banyu mustamal gue setuju ora. Karane mau bak sitok digo adu, wong loro mesti ana sing balik. Nah ono balik mustakmal kudira mukhalifan cara pegawai. Aku kira mukhalifan mutakhir. Apa mutakhir? Tapi aja ngomong fitnah ya. Ya tapi aku wong alim tenang ae udah ngomong-ngomong. Lah kowe nirokno ra iso nerusno. Kasus kese nerusno. Kasus. Harus pokoknya krungu. Ilmu gue krungu-krungunan. Tapi nak hadis safari menang Abu Hurairah menang Jabir. Kok Aisyah terus dibantah. Iki hadis safari pas iki sing darekno Nabi ku aku. Mulane hadis haji sing dimenangno Jabir. Kau jare anggere dibantah Nabi hajine tamattu apa kiron apa ifrad. Jabir terang-terangan sing gandeng Nabi pas haji mulane ashahul hadis fil haji hadisun apa Jabir. Kodene sing gandeng Nabi pasti. Nah, hadis paling sahih ning perang mesti Abu Bakar kok sing pas jejer Nabi kok. Abu Bakar. Liane delok Pak. Hadis wirosah paling sah iku Ali bin Abbas. Ali Abbas Fadl Kusam papat. Si akan menyebut Ali tok, nek tak sebut papat bener kita si Ali Fadl Abbas Kusam pinten? Kawan. Ya palam kan sito Ali bahaya bisa diindikasikan ya. Kejari Nabi wasiat ning Ali ora ana wong rom. Lan ana Habib Sunni debat Habib Syiah. Dadi hakikate Nabi ku pesen ning Ali. Ora ning Abu Bakar, tapi ora ana wong rom. Dari Habib Sunni. Lah kowe kok ero? Roh be. Di sisi tok muni roh, sisi tok muni. Ya kan ra ono bareng. Makanya ning gone riwayat-riwayat Sayyidah Aisyah masyhur itu kan nenggone Sahih Muslim ketika ditanya hal ausa Rasulullah li Ali ketika beliau mau wafat apa wasiat khusus khilafah itu ke Ali fama ta'ausa li Ali innahu mata ala nakhri wa ala hijri itu masyhur Aisyah innahu mata ala nakhri wa ala hijri Nabi pas kabudut itu sing mangku aku Nabi pas kabudut sing mangku aku bahkan sing nyiwaki iku aku
nganggo siwake dulurku. Mergo Abdurrahman niku siwakan Nabi ketok seneng. Mergo ape kapundhut kepengin apa siwakan terus disilehno sinten? Sayyidah Aisyah. Terus ketika Nabi merasa siwak itu kasar kata Aisyah, apa engkau ingin ini saya haluskan? Terus dikunyah sinten? Aisyah. Siwak kayu Arab nih. Makanya terus dia, bagaimana mungkin ada wasiat itu saya tidak tahu, wong terakhir hayatnya Nabi itu bersama sinten saya. Orang tahu semua saat itu memang tidak Aisyah toh. Aisyah, Fatimah, Ali, Abbas. Artinya kalau cerita Sayyidina Ali khusus-khusus itu, kita mesti hormat Sayyidina Ali. Sangat-sangat hormat. Tapi nak bangsa dikhususkan wasiat, itu tidak mungkin. Makanya Imam Bukhari mengulang hadis itu berkali-kali. Kenapa? Berkali-kali. Mulai beliau punya rawi yang menanyakan itu ke Aisyah, juga beliau punya sanad rawi yang menanyakan itu ke Sayyidina Ali. Hal ausolaka Rasulullah, jawab Sayyidina Ali, la. Tidak, Nabi wasiat ke saya kayak umumnya ke wasiat semua sahabat. Illa falana jenengan kok pintere tenanan. Kan terus sahabat takoke yang lucu bareng. Nak jenengan diumumkan dalam ilmu kok pintere jenengan di atas rata-rata. Ya soal iku fahman utiyahu rajulun niku urusan utek. Paham ya? Lah misalnya kula ngaji Mbah Mun nggih sami bareng-bareng. Sampeyan ngaji aku ya bareng-bareng, tapi nasibnya kan beda-beda. Mbok sesuai iki yo mbok nasib yo ora ero, pokoke akhire nasibe iku beda. Mulane illa fahman utiyahu napa rajulun. Kecuali faham yang orang itu ditakdir bisa lah. Utiyahu rajulun yang mana yang ditakdir itu ya carane bisa itu ya macam-macam. Ono sing iso dinalar akal, ono sing pakai insting yang sehat. Ada nggak bisa dinalar akal? Misalnya begini. Wabe sing ngaji aku ning kene terus ono sing mubalek misalnya. Cerita. Dan mereka pesta mang itu real pesta gini ku. Lama nazalat suratun apa idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir. Semua sahabat itu sewenang. Lama sekali kita menunggu takluknya Mekah. Nggih, fathu maknane mriku napa? Fathu napa? Mekah. Jadi idza jaa nasrullahi wal fathu Mekah. Terus wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kamu melihat manusia itu masuk Islam itu bergelombang-bergelombang. Karena dulu sebelum Fatih Mekah masuk Islam itu afrodan. Sanyir sitok Umar sitok. Gang seminggu sitok tok siapa. Jadi dulu itu afrodan apa? Satu-satu. Tapi setelah Islam menang itu afajan. Dari satu kabilah ini bleng masuk Islam. Satu kabilah ini bleng itu disebut apa? Afajan. Disebut faujan ini mana apa? Afajan. Mulane nak mlebu neraka iku malaikat iku ya mau kesel, mau nglebokno sitok-sitok. Langsung breng. Mulane kan potensi selamat tuh kecil, engko model garuk model apa? Bego. Model bego ya. Jadi mulane kan nak pengen selamat tuh ning mahsyar. Mulane jare ulama-ulama penting ning mahsyar iku. Bariku main garuk perkarane faujun napa sa'alahum khazanatu. Dadi faujun lho. Kelompok. Jadi kulama ulkiya fiha napa? Faujun sa'alahum faujun itu jamake afwaj. Mulane medeni wong. Tapi kok sing asabal yamin bune swarga ya bareng-bareng. Mulane kok katir-katut. Mulane penting orang-orang masuk ke golek. Wih, ning ndi posisi sing pas. Ada kowe keliru ngiri ya. Nak nganan kegaruk swarga nak ngiri. Tapi masalah uang nak wis ra bener iku wis picek. Mulane kala Rabbi lima hasartani a'ma wa kuntu basira. Lah pas picek ku nunuk-nunuk ngiri. Dadi wong nak hafal Quran iku delok gambaran neraka iku gampang, mahsyar yo gampang. Mulane gambaran iku kula wis hafal. Dadi di teknis ngadepi hafal. Nah tapi nak wong lelera bener iku picek kala Rabbi lima hasartani a'ma wa kuntu basira. Gusti kula kok saiki picek padahal riyen saged ningali. Terus jawab apa kala kadzalika maknane kadzalika kunta fid dunya iku basiron saiki ama mergo atat ka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Dorong Jawa
Salam dhisik ana Quran tak waca kowe micek saiki apa? Micek. Jadi mane kowe iku wis meksa nek ana maca Quran paham ra paham aja micek ya coba bar. Piye-piye sebagian alasan Allah nyiksa wong kafir nek diwaca Quran iku micek. Lah nek nek maca Quran kira-kira wong ra ngrungokno ora perhatekno ya aja. Piye-piye nek wong ra perhatekno dadekno dosane. Kan kalau sering ngomong nih kangkang hafid, nak sih anu nganti dhuwur kadang-kadang baru dhuwur nganti jam 2 ora ono sing ngrungokno. Kadang dianggap problem. Kemudian nak sih anu buanter. Kowe ngaramno kok wong kok ngaramno siare Quran. Tapi kowe ngalalno nemen-nemen kok nak Qurane dianggap napa? Problem bersama. Ane wong kudu hati-hati. Wis pokoke aja muni haram, aja muni halal. Pokoknya ngomong bil ilmi, aku udah takoi. Lah cara jeneng halal haram. Pokoknya aku ngomong bil ilmi. Piye-piye awale asbab nuzul Quran ya ngono iku. Wala tajhar bi sholatika kabeh tafsir di qiraatil Quran fa inna fi sholat ana qiraatal Quran. Angger nabi macane banter wong kafir misui. Nak lon, nabi ra iso mulang. Akhirnya nak kebanteran dadekno masalah. Nak kelon dadekno wong sahabat ra paham. Akhire wabtagi bena dalika karena alasan demi sing nyemak umpama ta poso sistem kan krungu. Nah alasan kanggo wong akeh ora niat ngrungokno. Tapi wong akeh ya salah, wong kok ora niat krungu Quran ya wong sombong. Lah saiki setengah-tengah ae ning wektu sing mesti mereka masih normal. Lah wong uring-uringan kan kira-kira misalnya waktu qailula, waktu kan iso dinalar. Lagi setengah-tengah cara kula lho, sampean aku kudu setuju kula. Siji guys bandel. Nomor loro sanut tradisi. Tapi masuk ke bandel lah mbok yo ngrungokno hitung-hitungan ilmiah. Paham ya? Wis ke bandel lah. Tapi kira perlu mikir wong liya goblok berarti sok tokoh. Lah wong liya mbok peksa anut pendapatem kowe sombong berarti. Wong kula sing alim ngene ra kepen kula dinut santri kula. Lho kula ora tersiksa misalnya ana santriku melanggar aturanku misalnya jam 1 semono sosis bener-bener tersiksa. Artinya enggak tersinggung. Tapi cahaya tak kong nanggung nak misalnya disalahno pangeran. Itu tadi karena ya itu tadi ojo sampai barang apik itu jadi problem. Paham ya barang apik jadi problem. Mulane Nabi wala tajhar bi sholatika wala tukhafid ya ora iso misale pepeh Nabi. Tapi ini kan maca Quran nih hati-hati. Tapi kan akibatnya buruk. Mulane ngaji wong, ngaji sosial itu paling sensitif. Mergo wong wis anane iku mau asobia. Wis repot nerangno wis repot. Wis nerangno wis. Tapi kowe muni ra oleh malah dosa gedhe. Wong deres kok ora oleh, wong semaan kok ora malah dosa gedhe. Malah bahaya meneh. Piye sih? Lah cara kula ya misale baradan kok terpaksa nganggo pujian ya sing normal lah 5 menit. Nah, misalnya terus 1 jam. Nah, itu kan macam-macam. Lagi pentingnya ngaji. Ya. Mulane sampean ngaji Fathul Muin kan ngoten. Di luar jam normal wong deres Quran, kok deres Quran banter cara muin ra oleh. Mergo tusawisul musallin sampean delok ning muin ya mboten. Ayo sapa sing ngaji muin. Dikritik gak qiraatul Quran di luar jam-jam. Mergo tusawisul musallin wal masjid yuqafu alal napa? Musallin. Artinya asumsinya masjid itu untuk orang serius. Tapi kalau di waktu normal kok sing salat ngerasa tasfis ya sing salat sing ra waras. Wong Islam kok krungu Quran ngerasa keganggu Islam apa? Kan iso diwolak-walik masalah. Tapi podo. Wong iku salat kepengin tenang kok mbok ganggu kowe. Wong dekne yo maca Quran dhewe. Lha wong salat tuh ora maca itu kan masyhur itu kan. Nabi bersama sahabat iktikaf. Terus ana sahabat maca Quran. Banter kan terus Nabi ngadeg tapi Nabi wong apik tenan malah ini kula cangkem elek mergo kula ora Nabi ya tapi kula ora sing dikersakno Nabi mergo nak kowe kok diterangno Nabi kalusun mana ora paham Nabi kan terus ngadeg terus ngendikan ala innakul lakum munajin eleng yo jeng yo kowe kabeh ku munajin kabeh ku bisiki pangeran fala yu'ti ba'dukum ba'do maka jangan saling menyakiti. Nah ini kan itu hebat karena Nabi ya beliau cukup punya bahasa yang teduh yang baik. Jadi tanpa
Mau tanpa cangkem elek kok ora bisa. Tapi nek kiai saya kira cangkem elek, mari sing diterangno yo tek elek, kudu jelas ae kok repot. Wah, angel temen. Jadi Nabi itu memang figur yang luar biasa, tapi Nabi tetap mengingat karena tidak fair kan, misalnya gue lagi munajat be pangeran misalnya. Biar di antara sifatnya pangeran ya alamus sirra wa akhfa. Jangan-jangan kita seneng banter malah mengabaikan potensi Allah sing ya alamus sirra wa akhfa coba. Ya alasan seneng banter apa coba? Wong pangeran itu ya alamus sirra wa akhfa. Nek niatem kepen dirungokno pangeran. Jajal. Soalnya awalem kepen dirungokno wong. Malah ini tengah-tengah, cara kula tengah. Atau kalau tidak begitu ya maklumi karena musim. Setahun bisa nih orang oleh. Itu juga menurut saya masuk akal karena misalnya dresan waktu nopo Ramadan. Itu kan lucu masa setahun bisa nih rada diberi hak ngorbit gitu. Nah, cara kula itu tapi nak bedino kan terlalu tuh. Ya, cara kula niku misalnya kayak Ramadan utawa khol utawa apalah masih. Utawa kayak mati. Cara kula Gus Safi mati maca Quran banter lah. Wis terakhir. Jadi yang mesti kita ini ya punya nurani lah untuk membuat istisna itu ya punya. Lain terus profesi semaan bau wedina semaan bau tertinggi buan ter. Lah oke semangat kalau sing nyangoni laliane. Boe wong mikir aja mikir awake dhewe. Entar kula setengah-tengah yo semaan nganti dhuwur, misale bar dhuwur ora usah speaker kok terpaksa speaker setengah telu meneh pokoke sing normal kira-kira cara kula lah aku ora muni cara pangeran cara kula. Kowe oleh ra setuju. Artinya saya kalau seperti ini fair nggih. Anda boleh tidak setuju, sangat boleh. Tapi saya mohon ini didengarkan supaya kowe kulino diperhitungan. Iku munsif kula omongane wong munsif wong sadar. Kula ora kepengin sampean setuju, tapi tolong pendapat saya ini didengar ben kulino wong duwe perhitungan. Piye-piye iki diterangno pangeran wala tajar bisolatika wala tukhfi. Ngomong Quran ra bakas ya ora bakas. Penyalahan aku malah dosa gede. Menurut aku niru Quran bakas, aku bakas mbok salahno. Berarti nantang neraka. Piye-piye angger Quran bakas seperti begini misalnya. Saya sering ditanya, "Gus, Anda setuju enggak misalnya ada kemaksiatan langsung begini dilawan lah, di sweeping macam-macam." Ya saya mesti bilang gini. Saya akan berpendapat ila yaumil qiyamah kalau nahi mungkar itu wajib. Tapi gak ono ceritane barang mungkar dilawan teman-teman kemudian mungkar itu diam, pasti juga melawan secara Nah kadang kalau dilawan teman kita yang tidak siap. Misalnya gue ngujar-ngujari wong maling lonte. Kowe ngujari ini nganggo ngapunten nyuwun sewu. Kowe wong apik mesti etika. Kono nglawan kowe bisa. Gak duwe etika kono wong soat. Ora lara. Dan itu juga dibicarakan Quran, nahi mungkar dibicarakan Quran, mikir sebab akibat juga dibicarakan Quran. Yo ning ayat wala tasubbul ladzina ta'una min dunillah fayasubbuha adwam bighairi ilm. Coba sekarang secara sak dunya mesti ngono. Angger wong dolim dilawan tenanan. Wong dolim nglawan wong saleh tenanan. Kadang wong saleh keteter tenan, dilawan tenanan yo keteter tenan. Taruh saja misalnya ning kampung ono preman, ning perapatan misalnya 5. Kowe tewegas mbok maki-maki. Mungkin mbek kowe sungkan terus gagu santrimu, gagu putumu. Kan terus kowe gak nyaman. Kowe mungkin di karisma. Kowe misalnya di hizib nasor misalnya. Wong roh kowe wis dhisik. Tapi masalahnya santrimu putumu ra di hizib nasor. Apa tuku cilok apa ning pasar terus diganggu. Kan repot. Tapi nak kowe segan menghormati mereka, mungkin mereka juga menghormati kita. Tapi ini juga punya sikap buruk. Takutnya karena lama kita tidak nahi mungkar, takutnya kita tidak ngakui kalau itu mungkar. Sehingga mereka happy saja karena dianggap bahwa Pak Yai tidak apa-apa. Makanya kita harus menjawab begitu, nahi mungkar akan wajib ila yaumil qiyamah. Tapi dua perhitungan itu ya khasnya wong dua akal. Wis ngono tok aja ngono tok rasa terangno. Paham ya? Kowe cuma muni terus lho Gus kok ora jelas itu tak mesti terang. Wong ditambahi ilmu kok muni. Nak barang rong diterangno jenenge ra jelas. Lah bar diterangno kok muni ra jelas berarti ada yang salah di otak Anda. Paham? Lah iya normale barang ra jelas wis durunge. Bar diterangno kok malah muni. Lho kok aneh. Ada yang salah pasti.
Ya kaya wong ngamuk bojo. Ono ceritane wong diamuk bojone terus balesi tambah lebih baik. Ayo jawab aja nih gini. Enggak akan keadaan lebih baik. Pegatan. Tapi nak mbok baros. Tapi nak mbok baros terus yo mau yo nglamak tenan. Ya mulane kudu gawe jarak. Pokoknya per seminggu ada jawaban. Jadwal. Dijadwal ya dari per seminggu jawaban. Ngono terus kan jadi ino toh gitu. Tapi nak jawab terus masalah dijadwal ya, Bu. Bar ngamuk menjawab Senin, Selasa wae jawab. Ya Ahad saatnya jawab. Jadi kudu ngono. Ya Nabi ngono bolak-balik diamuk garwane meneng kadang ya jawab, seringnya meneng ae. Oh kata meneng langsung panik muni ya wis aku ora bakal ngumpuli Maria. Oh panik, panik. Malah nek panik wis bener sunah Rasul. Sabar panik terus apa? Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhat azwaj. Terus ana mufassir sing nerangno iku masalah asal. Asal iku madu. Mergo garwane Nabi ora seneng aroma madu. Tapi tafsirku lemah sekali karena menurut saya itu gak mungkin perkara madu nganti diangkat Quran. Mufassir cara kula nulis tafsir aneh-aneh. Kula sering diomong itu. Tapi sebagian tafsir mana asal. Mila tafsir itu aku mikir tafsir suwe di bangku kowe terang. Artinya gak mungkin lah mosok barang sepele madu terus diangkat apa? Tapi nak cemburu kan seru napa? Seru. Oh iku layak wah diangkat jadi topik cemburu kan apa? Seru. Wong ayate jelas kok saking dukane Nabi, dukane pangeran asarabuhu intallaqakunna yubdilahu azwajan khairam mingkunan kan jelas urusan cemburu, urusane oh ya urusan azwajan aneh-aneh. Cara kula niku mulane wong ya oleh ngaji ikhtilaf ulama. Ono sing darani nazalat fi Maria, ono muni nazalat fil asal. Ya karek utekem to dul-dul. Kualitas mutune kan karek. Kayak misalnya ngene, ono Gus Afif lunglek. Padahal sehat. Wong ono sing nafsiri. Iku mergo ora duwe. Iku mesti kemungkinan terbesar. Ada tuh nafsiri. Ora paling lagi eling akhirat kecil. Kecil kemungkinan iku. Kecuali Barwani tambah dolan lemes iku mesti ra krana ora duwe. Mesti eling ka anak tamu tu godan. Soleh-soleh nek eling akhirat panik. Terus taksair rujulutuhum. Ya kan mesti wong soleh kan. Allahul ladzi nazzala ahsanal hadis kitabam mutasyabiyam matsani taqsairu min rujuludil ladzina yakhshawna rabbahum. Iku Pak Hamid Barwani ku mungkin krungu Quran, krungu akhirat panik tenan. Mbok duwe akeh lah tetep panik. Ada kowe kok. Terus ada kayak nafsiri. Wah, li simail ayat. Iku kusnudon goblok. Jebule ditakoki tenan, wae bayar kredit. Lah tafsir yo ngono iku sing kira-kira masuk akal yo. Cara kula masalah ayat wau, ayat tahrim surat tahrim. Iya tahrim. Kemungkinan fil asal bi fi Maryam kuat. Maryam. Oh kuat Maryam, pakasane ora tolak kunna yubdilahu azwajan khairam minkunna macam-macam. Kowe wong mikir omong bantah. Tapi wonten kitab darani fil asal. Mau sekarang udah bebek tak gugat. Bukan karena kita sombong, kemungkinan ini kan cerita kemungkinan kan kita sama-sama. Ya mungkin kalau mungkinnya mungkin Gus Afif pas iku pas usul tenan, pas iku lemes perkara mikir akhirat. Tapi golek kemungkinan itu kan. Karena kita sendiri tidak pernah begitu. Sing ngandel sopo. Lah nek kaya wong saleh-saleh kaya Mbah Hamid Barwani kan duwe akeh, pengaruhe ya akeh. Gak ngarah kekurangan popo kok tetep lemes iku mesti urusan akhirat. Panik lho. Sampeyan ndak lemes, wis gampang tebakane. Gampang banget. Gak di dhuwit jatuh tempo ora tabane. Nek gak di dhuwit harus jatuh tempo cek iso lah dilalek-lalekno. Cek iso. Nek jatuh tempo. Wong kula kok akrab iku tukang kredit mobil, tukang kredit sepeda motor. Aku ora di dhuwit biasa. Tapi nek semah jatuh tempo tetep ra iso mikir. Bahkan terangno kiye nek kodok-kodok wajib ditopo nek urusan iku ora iso. Oh dituake wong ora ino tenan. Mergo ditagih wong yo ino tenan jatuh tempo. Paham ya terus
Kula suwun ngaji niku sampean ra kudu anut kula Kang. Kula niku fair. Ilmu kula nggih mungkin salah. Cuma sampean kudu ngrungokno. Padha-padha mungkin bener iku kula piye niku ana ayate. Nah kowe kan mau nuruti adat. Mau nuruti napa? Adat. Iku jelas. Ane kena apa ibadah sirri kuwi afdal timbang ibadah alaniyah. Piye ibadah alaniyah misalnya ana wong lagi ra kepengin krungu wiridan, krungu maca Quran, krungu kan dianggap masalah. Kowe niatem ibadah tapi bagi orang lain. Mungkin kan niat dulu masalahnya suaramu juga lempar nih publik. Berarti milik. Kamu harus siap direaksi. Karena kena apa angger ibadah sirri rata-rata kok luwih afdal timbang ibadah alania karena efeknya kan ya mesti ora ono masalah toh. Misalnya kene masjid terus menengahi madhep ngulon. Paling banter wong kan ganggu pemandangan iku opo kan ngono. Tengah kan terus. Ya tapi itu tadi kalau di jam normal misalnya adzan itu kan iklam. Iklam itu mengertikan orang banyak. Kalau ono wong ngritik adzan banter ya berarti yo saraf gitu. Ngawale adzan iklam. Iklam itu pemberi tawa. Tapi nek awale ibadah ning masjid ning Ramadan jam 3 bengi misalnya. Jenenge kan munajat. Munajat itu kabeh iki maknane bebisian. Bisian kok nggo sound system gitu. Lho iya misalnya angger jam 3 lho syaratnya semoga ibadah nisfilal atau jam 12 cara sakniki. Angger ibadah nisfilal kan jenenge wis munajat. Oke lah nek jam 09.00 wong cek darani tilawah jam 10. Tapi angger jam 12 munggah jenenge wis munajat. Ono bisian nggo sound system tak omongi rahasia terus ngomong ambek sound system. Kan yo aneh. Iki paradok apa? Ya tapi tadi kalau suwon itu sudah jadi fitnah gitu biasa mawon. Untuk ilmu itu harus kita dengar. Kowe oleh rasa setuju. Misalnya kowe ngerasa luwih ngalim atau padha alime ora apa-apa kira setuju. Tapi diguyu malaikat. Deman ngono iku diguyu napa? Wong bahasa Arab. Jadi kalau suwon sangat ya terus pangeran niku gawe hukum di bulan balik. Dia ngendikan nahi mungkar, tapi dia ngendikan beritu. Contoh gampang Kanjeng Nabi. Saya sama tak beda. Dosane zina mbek munafik parah ndi? Jawab ya, parah munafik. Dosane maling mbek munafik parah. Parah munafik ku bodoni Allah lan Rasul. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu yukhadi'una Allaha kan jenenge bodoni. Bodoni Allah lan Rasul, bodoni wong mukmin. Tapi ketika Nabi dikasih tahu Allah bahwa si A si B munafik, itu tidak ada yang diberi hukuman, tidak ada yang diberi sanksi. Ketika Umar protes, ya Rasulullah harusnya diberi sanksi, kan sudah jelas dia munafik binasil Quran. Tapi jawab Nabi Idzan yatahaddatsun nas anni aqtulu ashabi. Nanti apa kata orang? Saya dikira mengadili sahabat saya sendiri. Artinya apa? Ada kemungkaran dibiarkan Nabi mergono perhitungan. Padahal munafik kemungkaran. Kenapa kok dibaro Nabi? Mergono perhitungan. Perhitungannya kalau Nabi mengeksekusi orang munafik atau mengadili, ya tahaddatsun nas anna Muhammadan yaqtulu ashab. Artinya orang kafir kayak apa? Akan bikin koran besar-besaran jadi jurnal. Oh, judulnya bahaya masuk Islam karena Muhammad raja tega. Bahkan anggotanya sendiri dieksekusi. Kayak apa fitnahnya? Iya, Dor. Kon jadi fitnah besar. Iwak tuh kali misalnya kalau pulau rasa seneng santri. Saya boh, rasa seneng ngaji ngantuk, ora tahu diri, boh dangtek. Terus pulau niku jumpa kan, aku rasa seneng santri sing ini. Kayak apa? Terus dia jadi jurnal, seorang kiai benci santrinya kan lucu. Serah cocok ya. Lan rata-rata ijazah bapak kula teng kula dadi kiai sanate mesti tok ngempet. Pokoknya dadi kiai umur musih. Mane wal asri yo ngono sing bener iku sing sapa ya tawasul haqqi wa tawasul sabr. Ada yang ngenteni kasil alim nganti miyati urip matine sing ora bakal ngalim yo ora ngalim. Sing ora bakal nalar nganti urip matine yo ora nalar. Ora mbok omongi. Dong. Nek ana acara mbok sing ngene-ngene sing nalar jadi urip. Ya mung jenenge wis ora bakal. Yo dibaleni meneh klirune sesuk. Pokoknya si kiai wa tawasul bil haqq kita. Wa tawasul apa? Sabr. Jadi ora hak tok. Hak iku cek gampang. Kelompok tertentu ning Jakarta, ning Jogja, ning Dindi. Sidik-sidik muni sunah Rasul golek hak, tapi nek kon sabar ra kuat. Ngomongno hak kuat tapi ngomongno sabar. NU enggak tegas, Bapak. NU itu gini-gini, pesan enggak tegas semua. Padahal ada barang hak
Gini. Ya kowe wis hak tapi gak sabar. Ning surat Asr yo hak. Jadi wa tawasobil haqqi ya kecuali Quran itu kok pedot wa tawasobil haqq sadaqallahu lagi mikir saking iya masuk Pak jebule iki pesantren alim biahmu deknya nyongkone kene iku lembek gak tegas mungkin wis anak ki butuh ki darani lembek kene iku saking alime wong terus bingung. Nanti kesuwen alim terus apa? Bingung, kok kakean pertim. Nah iya, hampir kakean alim mesti kakean apa? Bingung. Dan Nabi itu ya unik loh. Kadang ya pakai sisi itu. Jadi Nabi itu setiap orang yang datang ke beliau itu kan pasti baik ya, karena beliau orang yang pasti benar. Harusnya yang datang ke beliau kan pasti baik. Tapi Nabi kadang ya ketok ilmiah. Padahal biasanya Nabi itu kan pakai nubuah, tidak pakai ilmiah, tapi pakai apa? Nubuah. Ya nubuah tentu di atas ilmiah ya namanya nubuah. Jadi orang ngomong wedok rono Nabi tak. Kenapa kamu hijrah? Ya saya ingin iman kepada engkau ya Rasulullah. Bukan karena benci suamimu. Ditakoi. Kau ya kayak wong minggat mereka. Kalau ngaji ini cara Nabi ditakoi. Ngaji ya kok menghindari masalah. Kadang-kadang. Jadi Nabi itu kadang seperti itu. Unik juga. Jadi kadang ya. Makanya di bab jihad misalnya, bab jihad Nabi kan ditanya sahabat, kan ada orang perang itu kendel bukan karena dia bela hak, dia wataknya sudah temperamental. Wong biasa temperamental itu ora krana awalan Rasul, urusan kopi ya ngamuk. Jadi makanya, loh iya kan orang temperamental itu udah harus urusan hak, buat barang sepele, ya ngamuk. Wong lanang biasa temperamental, berat gak kopi bojone ya ngamuk, barang sepele pun. Cuma dia ilmiah kesana ilmiah. Orang regani wong lanang. Aslinya jenisnya wes temperamental. Wong pitik keliru dibuedak. Jadi sing diamuk ora manusa tok, pitik kucing wae. Orang seperti ini misalnya perang ora krana kendel. Pancen jenisnya ngono. Nah, makanya Nabi itu ditanya, ya Rasulullah, rajulun yuqatilu hamiyah wa rajulun yuqatilu ghadaban. Wa rajulun yuqatilu asobiyatan. Ada orang yang perang itu karena ghadaban, karena hamiyah, kadang karena asobiyah. Ya itu kan mungkin. Dan tiga-tiganya ini tidak fil jannah, kalau iya tidak fil jannah. Makanya Nabi terus ketika ini diluruskan. Mangko tala litakuna kalimatullah hiyal ulya fa huwa fil jannah. Nabi tidak, itu hebatnya Rasulullah. Enggak senang nyinggung orang. Ketika ada pertanyaan ilmiah Nabi enggak kerso ketika dia. Karena Nabi nubuah. Jadi khasnya Nabi itu sebenarnya tidak kerso dijak ilmiah karena beliau nubuah. Ya orang ngono dong, pokoknya anggar perangi ikhlas. Ya fil jannah. Makanya Nabi itu luar biasa. Ya Nabi itu betul ya ayo serapa-apa nih. Ulama orang satu ambil arah. Nah, ulama cangkem elek ku jauh lah. Karena ya ulama wae ra apa-apa. Aman delok kitab-kitab nak ora cocok mbek wong. Wa hadzal madzhab ghalatun fakhis. Ghalatu salah fakhis iku elek. Ulama ora cocok mbek pendapat wong liya. Kok iso sakdene lali perkara iki. Jadi ulama antar ulama ada gejol-gejolokan wis entek ngamen. Yus nyek-nyek. Jenenge Imam Ghazali be Qadiyat, terus Imam Ghazali Ibnu Nurus nganti kentekan karangan tahafutul falasifah, tahafutu mutahafitil falas, sesate wong falasifah. Terus ana sing aran sesate wong sing nyesatno falasifah. Tapi barokah tukaran itu do ngarang kitab. Dadi tukaran iku nganggo. Kan riyen enggak nganggo podium pidato, dadi ngarang akhirnya. Terakhir Imam Ghazali mangkel al-mungkit minad dolal, nyalametno. Jadi nyelamat wong iku sangka sesat. Perkara dia cek gelo wae perkara. Jadi saya itu ulama, tapi ya padha ulama. Karena ndak nabi. Kalau nabi itu beda. Misalnya begini, rungokno tenan. Kalau nyontokno bolak-balik kalau diskusi ilmiah. Wong nak wis kawin, to rondo, terutama mertua. Mertua maksudnya. Iku kan roh duit, ya roh urip. Jenenge rondo wis roh urip wong tau kawin. Enak perawan itu ora urip. Tapi Nabi itu ora iso ilmiah. Nah, Nabi ilmiah itu ora kaya narasumber. Kaya pakar ngono wae kelase kaya iso wae kaya ilmu tukang ngono wae. Nabi itu ndak di atas itu. Makanya Nabi ngendikan ketika Jabir cerita, "Ya Rasulullah, saya sudah nikah."
Jabir bin Abdullah. Bikron amsayiban ya Jabir. Mbok rabi rondo tak perawan. Jabir rondo ya Rasulullah. Sing dirabi Jabir rondo, mau ketemu ning pasar terus rabi Jabir. Wis kaya kangkang ngono wis rapayu rabi ketemu rondo rabi. Pamitnya Nabi terlambat, makanya Nabi ngendikan aulim walau bisatin kon apa? Walhasil terus Nabi ngendikan gini, ndak iru ngono tenan. Halla bikron ya Jabir tula ibuka wa tula ibuha. Rabi ku perawan nae. Kowe iso dolanan kono ya iso dolan. Kok perawan jak tuku bakso ku seneng. Tapi nak rondo jaluke omah. Jadi rabi pertama manggon di. Jadi perawan wayulah terpelajar lah. Itu tidak tuku bakso ya seneng. Dijak delok laut itu seneng, lucu delok laut kok seneng. Jenenge perawan. Tukokno cilok ya seneng. Rabi rondo, jak delok laut, dek panoramane indah. Indah apa? Tapi Nabi ku ora ulama. Dadi Nabi ora narasumber, Nabi ora ngarang ngendikan elek. Wa amar rondo ngene-ngene ora, emang ngendikan dong perawan ae. Perawan iku ardo bil yasir. Fa innaha ardo bil yasir. Mergo perawan luwih rido nak dikeki sithik. Tapi Nabi ora narasumber terus ngritik bla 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 rondo iku. Lah ulama sing nerusno lae. Dadi ku bedane. Mulane ada muni ulama warasul anbiya cara aku ya udah ya mau sebagian. Tapi nek bangsa lesan niku wis waduh, Nabi terjaga. Tapi tetap ilmiah, ibadah Nabi tetap ilmiah. Artinya Nabi memperingatkan trennya rondo mek perawan tetep dielingno umatnya dielingno. Cok nak perawan niku ardo bil yasiru hadis sahih. Alaika bil bikri fa innahu antu afwahan wa ardo bil yasir. Luwe rido nak dikai sithik. Masalahnya bujum nak bar 10 tahun, Bang terus gak perawan, wes bar cerita ardo bil yasir. Nah, itu karena, lah iku lama sing terusno. Ya aku rabi pertama tak jak tuku bakso wis seneng ngene-ngene. Lah saiki kok ora, lho saiki 10 tahun kok cek nganggo status background niku. Ya mesti wae saiki wis ora background berarti wis ora ardo. Iya. Dek sithik ya semua teblok. Tapi Nabi ora perlu ngendikan ngono ora perlu. Ya ben ulama wae. Mergo Nabi ora pantes ngendikan elek. Paham ya? Larang darah Nabi wong kok pinter ya. Pinter terjaga tetep ada etika. Nah gue kan gak sekali ketok pinter kan kudu kacangkem elek. Misalnya ono narasumber analisis pilkada. Oh nak cangkem elek mesti ra payu. Tapi Nabi ku iso ngendikan tetep ilmiah tapi gak perlu cangkem elek. Nah, jajal misalnya ulama fikih wis ulama lah. Nang ngendikan agak sopan. Salate wong sing lahen yo khairul makna gak sah. Salate wong sing ngomong gak sah. Wong latihan salat darani rasa kan jahat to wong latihan ibadah darani tapi piye meneh ana iku eling dawuh bapak wong fikih kadang yo ngawur tenan wong abangan sing naklukno ben salat iku kangelan nyabari bareng salat pertama darani iya kok ana tobat rasa. Malah Imam Syafi'i ngendikan nak fikih tok mesti atimu atos. Padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Lha kowe ngomentari nak sing fikih tok atine atas. Tapi nak Nabi ora. Nabi ku jan pinter tenan. Pintere nubuwah iku kan masyhur itu. Ana wong salat ngomong-ngomongan, padha beduine salat ngomong-ngomongan. Ya Nabi Imam zaman itu Nabi Imam. Bareng bar salat, cah iku digandeng, Arabi tadi digandeng. Ya oleh gandeng Nabi ya. Oleh ngendikan lu bagus betul. Kula hafal hadisnya. Cung yo inna hadhi salat munajatun yo jenenge salat iku munajat. Sing mbok munajati sapa? Rabbaka. Yen nak salat iku ngomong mbek pangeran. Yo mulane ki nak salat ngomongi mbek pangeran. Wes ngono. Dadi Nabi ora kok muni rasa gak. Pet yo salat iku omong-omongan tapi ambek pangeran. Mulane ki nak salat ngomongi mbek pangeran. Terus ketika ngendikan terakhir itu layas suku fiha kalamun aten pangeran nak sholat omongan be pangeran. Kan pas omongan be pangeran ora usah omongan be bani ada. Wiku Arabi sing atine atus so nangis. Fa wa ma wajadtu mualliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma anafani wala naharoni. Aku ora tau roh guru sebaik Rasul. Nabi ku ora tau nyentak aku ya ora tau bentak-bentak. Ya mbok diomongi. Tetapi ulama kan gak iso diredaksi gak iso.
Wong ndi ku? Wong desa. Sopo ngrame masjid. Malah nek ulama mesti omongane luweh. Iku kok disonti ku. Apa kiye ini ora ngandani? Malah tok didi. Ora wong iku tok sing disalahno. Sekolahane bareng. Nak jenenge wong gak nabi ku tetep ya. Wis niate ulama lah tetep keterucut ngono. Misale ana wong dokter kok salah. Kowe nyamuk mesti ra dokter tok. Sekolah ning ndi dhisik nganti ngono iki. Dadi sak alma mater yo. Ayo misale yo alumni pondok ora iso maca kitab. Iku dhek mondok ndi lho maca kitab ora iso. Wis hafid ngono wis ralanya kiye ini sapa. Dadi tok ndi. Padahal ralanya iki perkarane salah dhewe men pegawe. Artinya wong ora iso nak. Tapi nak nabi ora. Nabi itu ngendikan supaya ngapal Quran iku eling terus. Iku nak ngendikan nabi. Jong kowe dikai Quran, dikai barang ngaji. Ya barang ngaji ora oleh ilang. Ya ngono tok, ora tok dindi. Tapi nak ulama ra iso, wis ajare warasatul anbiya aku rapat percaya nak masalah bab iku lho. Nabi terkendali betul. Mulane masyhur sahabat nang Nabi lam yakun fahasan wala la'anan. Lha iku sing iso nglakoni wa drauna bil hasanatis sayyi. Anak kita ya sayyi'ah lawan sayyi'ah ono sayyi'ah dilawan apa? Hasanah. Ora ono kamu sik. Iso wong tambah. Orang dikawiti mulai. Lah iku pintere Nabi, terus kon jos tenan. Lah yo ngelem prawan ngono. Dadi mbok yo prawan ae ardo bilyas. Tapi Nabi ora tok ndinding kritik. Rondo. Tapi wong roh kabeh nyen beda prawan kabeh. Lah kadang ono sing plakok kula. Bojoku tak rapi kan wis saiki kok wis ngono, ora ardo bil. Malah goblok ping 13. Ora rapi ping 1, ora rapi 10 tahun iki wis ora. Lah anak sing kebranget malah 2 tahun ae wis. Wis petak watake wis gak biker. Nah bojomu nunggu pirang tahun. Lho ora suwi ape? Masih 3 bulan. Parah. Jadi ardo bil yasir 3 bulan. Nah ini tambah suwe tambah apik. Piring pecah. Lah iya nek ijek perawan dari Nabi ku tola ibuka wa tola ibu. Bocah dolanan cek seneng. Wis jajal ke nganten anyar perawan. Jak delok gunung seneng. Jak delok laut kok mulai mau tuku bakso. Berarti wisata biaya 20.000. Iso mulabah mau iso apa? Dolan. Bocah ngelem pentole iku cek seneng. Wong bakso pentole enak yo masakane enak. Nak wis rondo utawa wis suwi. Ngelem wong sing duwe omah kene urung duwe omah. Mengko bakso mudak omah. Bakso 20.000 gampang ngomah saiki paling kurang 50 juta. 50. Sekarang mulabah, bab mulabah is tutup. Bab mulabah tutup. Lha iku hebate Rasulullah. Mensifati perawan halal bikron tula ibuha wa tula ibuka. Rabi perawana iso mulabah. Tapi Nabi ra tahu terus ngritik. Iku hebate Rasulullah. Wong kok pinter ngono. Dia mau pinter tapi nubuah. Sehingga ya tetap terkendali. Nah, gue pinter kan gak amanah. Wis gak amanah didol dienggo acara yo wis. Ora karo-karuan. Kowe gedeng tuh, sopiye-piye sing nyebar ilmu narasumber. Paham ya? Nggih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin, ngajinya sudah selesai. Jangan lupa besok kita ngaji lagi ya. Terima kasih dan